Malah yang ngopo yang di rumah ya. Kau malah yang ngopo. Mulut tika orang ini bertipungan. Kau sudah dibelas entek gula entek kopi entek sabun entek. Lah tu kau ngopo lagi. Ia banyak barang. Kau malah tipungannya tipung lu jolen ya mas. Jolen. Tapi iya loh, tipung kali cicit tok. Tapi pita nak iya tok. Nong kahanan ini kau yang ini lu beras entek sabun entek. Gabah antek pangan tikus, kuyampet gagal panen. Tak bau sungkur nang ngene iki. Ki delok marah golek penggawean apa? Malah tipan tipungan wae sak kabeh dhewe. Iku wae bayen barang. Lah terus piye? Lah wong iki job yo batal kabeh. Tanggapan iku. Lah kok didol ae piye iki? Wis Mas, iku ora dalan liyane. Kecuali kuwi tipung mbok dol. Nyambung urip. Iku ora piye tabungan yo gasik resik entek. Surah ini kelas tipung mas dolen mas pokoknya dolen kena mencambung nyambung ngerip ngerong-rong ewek yang butuh kelompok apa tak kan ngejeli mbah wira apa gidol untingan mas apa yune ngerong ngatus ngelong pulang api yuk gilem yang penting aku di duit bisa nyekel bisa nyelengi lebih namre kena gue gaya lahiran loh mas lalu pra montang mating malang mikung bingung geduk yuan pra mau mediasi ini duit orang duit tabungan orang duit wes toh dolen tipungmu. Wis saiki sing tambah keparan ge, ya utang sapa? Di lockdown ora oleh metu, bodoran di duit ya. Utangan bingung ke sapa? Bodoran entuk. Malah gudi pang tipungan wae. Wis aku dolen ae. Lah, ya wis nek sekarang ngono, yo tak pasrahne. Ambu yo tak dol dhewe nek ora gelem dol. Ora gelem ngadai. Nyambung mbek. Nek ku celengan bayar. Tas-tasnya perayu payu ngelung-ngelung ngapus ibang ngurah payu gue ini baku boleh lah sih mama tak jongok nyemeh lagi boyok ngubungi bakul-bakul merawakan cari pakmu enak sih gelem nuku tipung rancangnya kayak enak sih ngadul jenengnya pel-pel-pel ngono loh kayaknya. Lah iki nyai rejingane tak telpune untuk gagas tadi tenan ya wong ngene telpune yu parno ana apa iki. Assalamualaikum kula nuwun le. Waalaikumsalam. Weh lah kok dengan ngebelapin apa ya? Yuh aku butuh duit tenang lho lek le. Oh tapi cek nama ya bojoku yo ora gelem nyambut gawe kayak gerti pang tipungan ae alat iki karepku arep tak kon ngedol ning angel iram aku arep ngedol tipung ku nyang kowe lek nawakne tipung yo lah kayak iki arep kok dol piro yo pirang tau antrange ndang lek piro-piro kono lek nek kudu tuku jangan lek niku tuku tepe bengok karo jangan-jangan jipang lek. Oh yo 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 tapi lek ku nek sido tak omongne ya lek kengku jiku ndrene ae. Aku ngopi jure iso iki aku yo mbondot gembel bocah lek lek kayak piye iki. Nah yo ngut sing kuwi ora tak parani yo tak kirim lewat via Emprit Express yo. Kan iki langsung lockdown to yo dadi iki yo wong ATM kuwi ditutup. Gak aku yo ora iso gesek yo. Ya yo aku tak parani yo. Nah urung bergowong udan. Oke oke yo. Ngepe ceriping ya wis sahene ya wis mendung bergowo ngetan kulon kepung diteli mengan enggak hati kan kebak pacoban hiss ngelalur ya duyan ceriping barang ya ngelalur ngerti
kuda lagi umur lebah bergorok bergowong. Ya hati masuk topik anjing. Ngedit. Nganggur Ninja RR. Wih, wah biak ini tekan kau nak akhirnya. Kulonwon, yuk. Mas niki tipunge mas. Singat sing kula tawakne wae mas. Kita yuk tipunge yuk. Wis nyona iki aku slak. Apa enek klien aku. Arep meeting ning sawah kono iki. Nah iki duite hitungan kita kaya bonusan yuk wis ora apa-apa sak agadae PN ra apa-apa yuk. Ning tipunge tak ganin pula. Niku tipunge mas. Wis purane nggih. ATM kuwi kebloken lho yu, ya ongkone aku kelaran. Aku pamit yu. Nuwun. Ya art shoppingan lebih baik. Kayak bojo kira aku lek duit malah lampu tipungan ae. Tipungan bol ngono iki. Kace. Eh malah nyang ngopo kok. Kace. Action. Tapi piten opo ya to? Nang kahanane koyo ngene lho, beras entek sabun entek. Gabah antek pangan tikus, kuya amprit gagal panen. Tambah sungkur nang ini ki. Kedelok mar golek penggawean apa? Malah tipang tipungan wae sak kabeh dhewe. Iki wae bayen barang. Kace. Dan terus piye? Lah wong iki job ya batal kabeh tanggapan, Bu. Lah kok didol ae piye nek ngono iki? Wis meneh. Action. Wis Mas. Iku ora dalan liyane. Kecuali kuwi tipung mbotol. Nyambung urip. Kuwi terus piye tabungan yo gasik resik entek. Ora nelas. Tipung Mas dolen Mas wis pokoke dolen nek nyambung nyambung urip. Ngerong-rong ae nek butuh Lombok. Lah kok tak kon ngedoli Mbah kuwi ora apa piye? Gedol untingan Mas sak payune 260 aku yo gelem. Sing penting aku di duit, iso nyekel. Iso nyeleni. Kat tol sak tata sih berapa aja ngelong 200 jadi setahannya kena yo gue mimpi mimpi karak apa mimpi puli iya tiba ngurah kadel berapa ini mending ngelowong kena gue nyambung murid kena gue bayar cut action ini lowong payu-payu ngelong 200 kena gue nyambung murid ya lele Pak mungkin yo ora tau nyambut gawe kon kerja agen tipu kon ngedol yo angel agene tak dol dhewe bingung judek rasane cut action boleh le sik mama tak jongok nyemeh lagi boyo ngubungi bakul-bakul merawakan cari pakmu enek sing gelem nuku tipung. Yuk.